Enggak tahu liyane sing enggak tahu. Lah, kita kan Zidan Genzi nggak tahu. Kita tuh taunya itu yang hits di TikTok, Pak. Ya aku dari awakmu cah loro kira-kira apa ngono ya. Apa namanya? Jamu kok iso. Anu aja, yang seragenan aja, Pak. Oke. Wis manut karo sampean. Gak mau itu loh Gak katanya. mau, Pak. Perawi itu gak mau. Lah apa njaluke? Dangdut. Dangdut ya apa loh, Pak? Merah jambu bisa ndak? Sesek nggih. Bisa toh, biasanya bisa. Sesek iki ana anu saka Pak Lurah Manjung. Kuwi ngersake tembang kangen. Ayo. Wis lho. Lho Pak Mundut. Ayo nggih. Monggo ya langganan karo awake dhewe. Ayo. Pak Lurah karo Bu Lurah Bu Demang Manjung niki ngapunten niki nembe kewaca niki. Iya. Nggih. Karo Abah Kirun video call e. Ayo. Dadi angkat. Ayo. Ayo. Sehat-sehat selalu Abah Kirun, matur nuwun. Ayo nggih. Suwi ra sowan ning bagi. Ayo nggih nggih. Ya Cak, tembang kangen. Ayo minangkani pamundhute Pak Lurah Bu Lurah mugi-mugi tansah sukses selalu sehat rezeki kathah. So tahun ngarep nimbali awake dhewe neh. Ya amin. Mangga yuk tatos. Delong. Ayo. Iya. Oktober bernyama Bu. Berduit. Berpasangan. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Pak, anu Pak. Iya, Tanjung Boleh Kira. Pak? Harus pas berpasangan brok-brok ngoten lho Pak. Oh, iya. Apa ya, Pak? Ulangi ya Pak. Oke. Tepuk, pakai tepuk. Ya.